Wis tak tinggal sios. Kowe kok lagi ae. Aku iso. Ngoyo rek. Mana ae. Ngoyo. Sampai kae bang bahaya. Oke, ndelek nggon sing sepi. Aman. Ada sapa rek? Pedaje anyar di tengah dalan. Wis wis. Lah, Malik. Woi. Wah. Apa sing colok mau? Ono kabeh jangkep kabeh. Alhamdulillah sing colok wis tiwas suudi aku ambek wong iku mau. Mbok sakno ngenteni. Sia-sia. Jangkruk. Colong iki gak kena makan wis. Wis nyurung panas maneh. Ya Allah, nasib. Antep Mengapa aku begini? Jangan kau mempertanyakan. Bila ku mati, kau juga mati. Buku sampe jenggone wong ku lho. Awale mutrene aku. Ana wong siji. Tak ketam tau. Curiga nambah aku. Ana sing colong. Terus apane siji colong, sik jangkep kabeh ngono. Boleh sini, Mbok. Akine tolong. Ah, satu. Masuk sih. Endi ae tak jajale. Makan ya lho. Anggrek. Makan kon. Apaan ya? Pusit, iki lho reme le, penekan. Anggrek. Iya. Mbakku. Iga. Suwun wis nonton video dino iki. Aja lali subscribe di bawah ini. Like, comment, and subscribe. Oke, dari Maling ID.